Alhamdulillah gayeng Mas. Alhamdulillah sugeng dalu Mas Klitik. Setunggale kula Mas. Nggih, Mas Klatak. Mas Kluthuk. Oh nggih, Mas Kluthuk. Dalang Sugeng dalu Mas. Halo Pak Dalang. Dalam dalang ki jane bagus sayange siji. Kok kono disawang kaya benik tek. waduh. Nggih. Ento Mas. Iya. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah, nggih. Jane Yulimbo. Nggih. Nyaosaken puji syukur dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Agung. Amin. Amin. Wondene piyayi bangunan Nggih. dalu menika ngluwari ujar anggenipun ngawontenaken bersih desa. Nggih, laras-laras Muga-muga Mas. slamet rakyate Allahumma. Amin. Muga-muga paringi sehat jasmanine Allahumma. Amin. Monggo. Akeh rezekine Allahumma. Ayo. Momong anak putu awet nganti besok pecate yukswa. Amin. Allahumma. Amin. Wis to, kowe diamini tok wis barokah. Alhamdulillah. Senajan to ming ora mengo ning Nggih. diamini tok Amin, wis Pak. barokah. Nggih. Ya, Wonten betul. mula taklim kula kunjuk dumateng menika wonten jajaran Musbika Nggih, Pak. Lenggah. Nggih. Ada laras, Pak Mas. Camat, Pak Camat, Pak enten. Kapolsek, Pak Dan Ramil, Sembanwun, Bapak-bapak lurah sekecamatan Lenggah, Nggih. Mas. Bengi niki jenengan mayang kudu diapik-apike. Nggih, laras Mas. Apike panjenengan membawa apike Kabupaten Tulungagung. Karena Amin. Tulungagung tidak lepas selalu membawa putra daerah untuk menjunjung tinggi budaya Nggih, Indonesia. matur sembah nuwun Mas Klitik. Oke, kula niku seneng. Wis to, ambo dalange sapa ae, lokal ritek, cilik ritek. Sing penting dagelane tetep Klitik Luduk. Wah, leres Mas. Ah, kuwi kudu kuwi. Masalah kula kali niki kanggene wong Tulungagung kaya sajen. Nggih, mboten enten. Dia mesti ditimbali kok. Mangsane. Bangun jos. Loh, ora jos piye to, Mas? Nah, aku seneng aku. Sampean nganti bengi iki kok ora seneng ki rugi. Seneng aku pokoke iki. Senengmu piye? Sekdese. Bapak Sekdes. Oh, wedok iki. Oh, wedok to? Sekdese cariin nom. Masya Allah. Wah, nggih, leres, leres. Oh iya to, Pak? Mas Luduk. Leres. Oh, canem napa? Iya sik nom. Carike menika tok tanggi kula, Mas. Ayu nih, mening. Bapak kasur wis mboten aman iki Pak putri jenengan. Aku lek roh cari nom iki mulai bojoku tak tekek iki kok wis. Waduh. Astagfirullahaladzim. Wis. Rupa kuwi bakale sirna. Awak ya bakale rusak to, Mas. Nggih, leres. Rambut putih bakale awak dhewe ya mulih, untu ompong bakale sok ya dilebokke Nggih. ngerong, pipi kisut bolongamu besok ciut ora ambo. Roh cari ayune kaya ngono kok kedanan byo. Iman takwamu ki ning ndi to, Mas? Waduh luntur niku Mas. Masyaallah. Mumpung sik urip kok. Wah. Mumpung sik urip yo ndang tentekno ning kali wungu pon ndi kono. Wong kok iso angger jebes. Kali wungu niku daerah pundi Mas? Kali wungu niku Wong-wong. kula goleke sing adoh niku lho, Mas. Wah. Neng mriki gampang ngerti ngoten. Seneng Pak, wis pokoke seneng aku. Bucare iki Bucare. dudohke. Bocah iki Dek. Bila. Jenenge Dek Bila. Waduh, Pak Kasun menika. Kok wis roh jenenge iki lho. Oke, pripun niku lho? Engko aja-aja WA-ne kono. Kak wis aman wis, aku karo bocare Kok sama. jaluk? Kak aman-aman. Tuker HP napa tuker WA Mas? Mboten kula niku kalih bocare pun kaya adik kakak kula. Wah, nggih. Adik kakak. Mboten enten balung rine nggih. Mboten balung rine dadi pun di presto. Dadi niku wis Ayo ora kena ngono mangsamu. Justru iki kena kanggo contoh. contoh Nggih. Pak, cariin nom, Mbah Lurahe nom, Mbah Camate nom, Pak Kapolseke nom, terus Pak Kuramile ya nom, dalange ya nom, yogone ya nom, sindene nom. Nah. Ini bisa menunjukkan bahwasanya generasi bangsa besok yang akan berguna bagi nusa bangsa dan agama. Alhamdulillah. Iki lho. Banguan Pak, wayangan mung trimo ning resmekne kentongan digantung ki lek ra banguan ra nek iki. Lah, menika apa digantokan? Mripate lho kok iso wong tulisane gedine sakmono lho kok ora ngerti. Kan lho tulisane bener kan lho. Ayo teliti isi SPPT PBB 2024 kan lho mangsamu. Benere ning kono kan lho. Benere abang ning kono kan lho. Gak resmekne iki to? Ora iki bersih desa kok iso. Nggih. Laras. Bersih desa Pak. Niki kula lagi Acara seneng. bersih desa. Seneng kula siji Pak. Piye? Iki lho patung sing niki lho. Iki logo utawa logone brandnya BPKBN. BKBM. Yen Laras. BKB. Laras, Mas. Jadi menungso kang urip ning alam donya, ini harus ingat bahwasanya BKKBN, Nggih. KB mbiyen Nggih. cukup satu anak dua istri. Ini yang harus Waduh, lek niku satu anak dua istri niku poligami niku Iki namune. ketok-keton yen mripatmu enek cari bela kuwi lho.
Jadi terus 2 istri 1 anak arepe mbok jawab piye kok iso. Sing bener ki 1 istri 2 anak kuwi sing diarani keluarga bercelana kuwi lah ya. Berencana Mas. Berencana. Sing bener ki keluarga katokan. Lah sampai dhewe mbleset tok kok. Berencana Mas. Lah ya direncanane ora katan praduda dadi terus kok Mas. Nggih. Usane. Leres. Mula nek tembunge kene iki nuwun sewu. Nuwun sewu Pak. Bersih desa lho. Bersih desa Mbangwan ini lain daripada yang lain Mas. Ora sah Diomo Nirnono bersih desa Mbangwan ini sudah menunjukkan bahwasanya desa iki wis nyawiji wis gemah ripah lo jinawi. Ora bakal kekurangan sandang panganting papan. Amin amin Iki amin. kasunyatan lho. Nggih nggih. Iki nuwun sewu lho Mas Dalang. Dalam nggih. Iki Mas apa to iki asmane iki Mas? Ora. Boten enten. Masuk kirukiran, kirukiran. Kau kira-kiran piye? Ayo nyuwun pirsa. Anu sinten ki? Loso. Sinten? Loso. Sinten? Karpet. Koso karpet piye ta? Lah kloso apa kok jenenge karpet? Mas Loso. Oh Mas Loso. Dipun tepangaken Ki Loso. nami kula Den Bagus Muhammad Sumaulana. Dalang tangane kasar kok ngene. Lah kuwi Daud barang to ki nek. Bocah ki ngewangi buwe barang Daud terbang. Ngeten Mas. Nggih, pripun Mas? Kula niku lek pun teng mriki jenengan dalang, kula niku wong nderekke jenengan. Aja nyawang umur, aja nyawang usia. Tapi yen tatanan nggon pakeliran, yen wis lenggah ngasta dalang kuwi aja disawangno ning nggon tatanan kaning ratane beda. Bener. Tetep dihormati, tetep diajeni. Iya, awake dhewe iki tetep sak isore dalang. Lah kene ngerti. Nun sewu nggih ki nggih. Nggih, Mas. Lah awakmu ya nom mbok ya gawe jeneng-jeneng dalang ngono. Aku nek nggih jeneng Ki malah buyar kabeh kok. Loh, ya saged. Ya gone Saged pripun? Lah jenengku kan asline kan Ahmad to. Nggih. Dhuwur tak wae Jok Plutuk Ahmad Subagyo. Nah, celuanku yang maki Ahmad. Nggih. Lah pas dalange tak wae Ki to, Ki Ahmad lah kok ora penontonnya ya. Muspro niku Ayo sedanten. jelas wong ya wedi to nanggap kowe iso. Ngeten Ki Ahmad. Dados Mas Muhammad. Mas Muhammad. Mas Nggih. Muhammad. Mas Muhammad. Nggih. Lafate iki penak ngono lho. Mas Muhammad. Aku ora hafal. Bos. Pane Ki. Nggih. Ini lho Mas Luduk. Muhammad Yusuf nami kula. Ki Muhammad. Iki ibu Nggih. bapake iki melu marem melu barokah. Biyen nalika kagungan putra kuwi digulawentah, diasmai, dijenengke, tur jenenge ndelok saka sawape nasabe saka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki dadi Muhammad. Iki entuk nasab kok kono, dadi entuk wahyu, mula iso ndalang. Amin. Jenengmu anakku sing saiki tak jenengke Yasin ki Mas. Ngajine pintere ndak umum. Yasin mawon. Nggih, sing nomor 3 ni kula jenenge Yasin. Tok. Kelas 1 juara qiraah. Wah. Piye jajal? Anakku ya Oh, wis. elok niku Mas. Anakku lho nggih pun ngoten Mas. Pripun? Niki kula jenenge Faiz Saitonirojim. Waduh, saitone rajim niku. Wis alhamdulillah iki kelakuane kok demit sik wis. Wah, Awak bapake kaya iblis kok iso. Wah. Oh, Leluhuripun Mas. lah iki ngoten niku to. Sampun kados mekaten. Mboten wong jenenge Wawan ki ora ceblok ado saka wite kaya panjenengan ngeten iki kok. Ya ora mesti gondol codot ki ado kawite ya anu. Ya tegese iki lak ya nurat-nurat saka wong tuane. Ya. Bersih desa ki intisarine apa, Mas? Intisarine ngeten. Sembarang sing ning ngarepe desa Bangowan. Nggih. Kelurahan Bangowan. Nggih. Iki wis iso dadi patuladan yen awake wong Jawa kudu ngerti sasmitaning apa to sejatine sing ning ngarepe balai desa Bangowan ki. Ayo. Yen digagas niki sak kabeh iki mung nemu bangunan. Ning sejatine kabeh iki nemu pasemon. Pasemon. Pasemon apa Mas? Lho nggih. Contone Set. biasane kentongan ki didekek ning tengah. Ning Nggih. kentongan ki didekek ning ngarep, tegese apa to kentongan? Ya. Monggo. Kentongan. Kentongan. Jajal penjan anu tututi jajal. Kan apa, Kentongan. Kentongan menika wonten 3 suku kata. Nggih. Kentongan. Jenengan mawon Mas Dalang cobi. Kentongan. Ngoten nggih. Nggih. Kentongan. Kene napa? Lah, niku kan dibagi 3 suku kata. Nggih. Tong Ngan. ngan. Nggih. Lah, nek wis ngarep ana Kuwi tonge nyusul. lho, Ngane yo nyusul. nek tonge wis teko, Ngan ngancani. kuwi nek diwaca apa? Kentongan. Lah iya. Pasti kentongane mbok bagi pira? 3. Kentongan. Kentongan. Ken wis ana. Ken ana. Nek ken wis teko,
tong yang ngancani. Nek wis tok ngancani. Ngan wis nyusul. Mesti tulisane kentongan iki perpanjangane kuwi lho. Kentongan. Lah, nama panjang malah. Kowe iki mbleset to, Mas. Mbok ora ngisi-ngisini sing lenggah ki Mbah Camat. Kentongan. Ken menika saka tembung ketingal. Wah. Sampun ketingal kemegahan Balai Desa wonten ing Bangwan. Kemegahan Balai Desa Bangwan menika ini bisa ditunjukkan bahwasanya sing ning jero perangkat desa niki bisa megah. Tegese megah ora dienggo dhewe ning megah dienggo warga masyarakate. Alhamdulillah, alhamdulillah, Alhamdulillah laras lah. Dadi megah ya. Iya. Lah nyapa kok nganti urung kelepo kuwi? Bebas dibangun wingi. Kuwi anggarane dienggo wayangan bengi iki. Ora aku pancen kuwi dhewe iki enek kok anggaran desa itu ada. Apun benten. Lho, iya to, nyapa filosofine apa kok nganti ora dilepo sik ngono kuwi? Mergo rung dilepo. Lepo ki saka tembung le. Le ki saka tembung lirwa. Lirwa. Insyaallah perangkat desa ana ing Bangwan kene iki ora bakal lirwa, tidak diskriminasi masyarakat satu dengan yang lainnya. Jadi samu barang masyarakat yang membutuhkan insyaallah akan terrealisasi. Wah, jos. Lene wis jelas cetha wela-wela waca. Napa, Pak? Po ki pono. Pono ki ngerti. Dadi masyarakat ya wis ngerti apa sing dadi karepe pejabat, pejabat semeluga ya wis ngerti apa sing dadi karepe masyarakat. Dadi ini yang bisa dinamakan berkesinambungan antara masyarakat dan pejabat. Iki anane urung dilepo lak sing diarani saka. Saka ki saka tembung soki salat. Wah. Wong Bangwan kene ora bakal lali manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi miturut kapitayane dhewe-dhewe sing disuwun apa muga-muga Bangwan iki dadi desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin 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 Allahumma. Amin amin. Kene kowe mau ya ngerti kene maghriban enek adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Kene langsung mak geruduk ning masjid. ning sawah. Mus. Lali rabuhe mboten dibeto. Iso nyapa ning sawah. Ngomongi koncone iki lho magrib ayo ndindake salat magrib. Nggih. Ngono lho. Nggih. Mana? Saka, Pak. Kok ki kondisi dan situasi bisa menempatkan. Dadi sembarang pejabat kalau masyarakat tuh bisa menempatkan posisinya masing-masing. Endi Carik, endi kami tua, endi Moden, endi Mbah Lurah, endi Pak Carik, endi Pak Camat. Dadi bisa menempatkan posisinya masing-masing. Berarti ngerti. Ngerti. Mbah Lurah sregep ibadah. Ayo. Dimen wargane tambah barokah. Pamane nenek. Ayo. Ayo. Ayo cari sregep ibadah. Ayo. Langsung ya, Mbah Mas. Lurah sregep ibadah. Wargane ben saya barokah. Aja lali jejer sajadah yen wis ndonga maca alhamdulillah. Yo. Ayo. Monggo dilanjutne Mas. Arumbia lomba bikin hati sedih jadi gembira. Kamu mendel? Sejene Mbah Lurah wonten Pak Camat salate ra nganti telat. Jajak ngomong to kok Aduh. murah. Aduh. Lah kowe ngenang ngene tok iki. Lara lho iki lara. Waduh. Teko iki lho, dalang ki nek umpama kene iki suluk, kene yoga ki ra senggak, mesti seneni. Sinden ra melu senggak, seneni nggih to Mas? Potong bayaran. Potong. Lah kowe iki aku nyanyi golek ukara kok kowe meneng tilu tok iki. Lah Kene iki yo sik mikir ngene iki efek bar mangan gedang godhog iki ngono tadi. Mangsane lagi teko we gedang godhog kacang lho. Sesuk-esuk lah blobok tok. Ayo jajal. Ora ngisin-ngisini. Iya iya. Iki awake dhewe sok. Iya iya. Hari jadi Tulung Agung ki Mbah Camat wis merekomendasikan. Kenapa tidak jadi untuk aku kan wis jadi di hari ini. memperingati mengeti Mas ulang tegesipun. tahun kok, Nggih. ayo latihan sih ngono lagi Iya apik. iya iya. Sanes Mbah Lurah menika Pak Camat. Ya. Menika Pak Camat. Gelar harus Pak Camatnya menika. Gak, wong aku wae mau Mbak Lurah tak penak-penakne. Nggih to Mas Dalang. Jelar terus Mas. Ya, ngerti dadan. Repote yen dadi lurah rono rene kudu amanah. Ojo lali ninggalke sejarah. Insya Allah saya barokah. Penak to? Nah, kulo. Dan. Ono jajah.
Wonten Mbah Lurah, wonten Mbah Camat. Insya Allah camat yang terhormat. Ya. Monggo. Senajan bagus ra seneng maksiat. Insya Allah sregep sholat. Harum dia lomba bikin hati sedih jadi gembira. Wonten Mbah Camat, wonten Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Enak tuh. Enten rawuh. Yo. Waduh pripun to, Pak? Wonten Pak Camat, wonten Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Enten. Pak Kapolsek. Iya. Pak Kapolsek kae. Ora, golek pangan dhewe iki. Wis sak karepmu mikir wis. Lanjut, Mas. Wonten Pak Camat, wonten Pak Kapolsek. Beliaunya transparan ra gelem nampa esek-esek. Wah. Wong ganteng ra tau resek. Resek. Iki piye iki? Aduh pripun ini? Baleni. Mas. Wonten Pak Camat, wonten Pak Kapolsek. Ini institusi sing ra gelem nampa esek-esek. Ya. Piyayine anteng ra tau resek. Senajan bagus irunge rada pesek. Kowe bedil cengelmu tenan kowe. Ampun. Arumia lomba bikin hati sedih jadi gembira. Wonten Pak Kapolsek, wonten Pak Dan Rambil. Dan Ramil. Keserimpet iki. Yo. Delok wayang karo ngemil. Nene. Gawe songkok yo gawe capil. Capil jangkrik iso. Ayo tak goleke. Piyantune lomo ora cetil. Iso. Iso lho bocah iki. Bos iso. Apa-apa kok iso to ya? Ngene iki Pemancar ngoten lho. Ngeten iki efeke gedang godhog ngeten iki keluar. Radu sikeco nggih, Mas. Nggih Pak niki Pak. Iso ya? Iso. Bengi iki ning desa Bangoan. Bangwan. Enggak. Bangwan. Bersih desa nanggap wayangan. Golek berkah saka pangeran. Insya Allah rezekine saparan-paran. Arumia lomba bikin hati sedih gembira. Mas jenenge asli jangkep sinten nih? Muhammad Yusuf Maulana. Wah dawa menangel iki. Dalange asmane Mas Muhammad Yusuf Maulana. Ayo. Ini sing penting kecakup lho Mas. Ya, monggo Mas, monggo. Senajan enom cinta budaya. Memang ini tidak buat siapa-siapa. Siapa? Mudah-mudahan dapat anugerah dari Yang Maha Kuasa. Dalange gawa sinden 8. Itu Mas. Oh, alah Lucu, kata ya lucu. 6 ya katarak iki ya. Wah. Dalak sindene iki 7 lah lek. Mbok Mbah, kene piye jajal. sindene iki 7. Pitu. Ning ngitung 8 mesti mbok ketutne budine iki. Ah. Ora lha kuwi tak kira ya kono iso. Dalange ngasta sinden 7. Sindene seneng guyang-guyu. Sing tengah disawang rada ayu. Kuwi ngono mantan pacarku. Wah. Jare dek carik ngono. Ya ngene iki res kene wong ganteng. Iya. Mana ya? Ketika kabeh gelem. Ayen nyawang. Ya ta? Yen nyawang bengi ki dek carik pamane. Tak tresnani aja lirak-lirik.
Yen kowe ngerti senengane kripik bareng tak cedeki wonge malang kerik. Wah, nesu ya Mas berarti. Nesu. malang kerik sebabe wani. Wani. Ya. Ya, krek boten sini. Tak terusne. Tak cedeki aku yo ngilani. Yen gilani aja nyongakati. Senajan gilani tetep tak tresnani. Ya. Sing mbok tresnani ya tak mbok gawa bali. Ya tenan. Bareng tak gawa bali, aku karo bojoku diseneni. Kowe Betul, dirangkul apa-apa. terus dipentelengi. Aku dikempet terus dimii. Wah, ampun nonton Mas, ampun nonton. Waduh. Kok saka kono ki ya ngapa kok iso? Ngene lho. Alambia lomba. Apikin hati sedih gembira. Ini tenanan iki. Iya. Ora Mbah Luras mane Mbah Budi kudu apik. Budi, Mbah Budi. Ya. Dipikir malih Mas. Tak dongakne akeh rejeki. Insya Allah saged minggah kaji. Didohke kabeh bilahi. Tatanan prosedur kepemerintahan kudu ditaati. Penting Pak. Wiwit saka kota, saka daerah. Iya. Apa kae nek ngarani? Struktur. Strukturale kudu ngerti ngono dadi. Urut-urutane Ngerti. kedah genah Mas. Nggih, Pak. Lali lho kok aja sing lawas-lawas aku lali lah. Tenanan lho iki. Nah, iki sing data-data. Bisa apa ora? Data-data ngelu jojo iki. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Iki lali aku isan mumet aku ngene. Iya. Data-data nih geding aku. Loh iki struktural kok. Nggih, laras. Dadi tatanane Urut-urutane. mudhun. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Pak Bupati. Kerja keras sudah banyak terbukti. Apik. Pembangunan merata di sana sini. Insya Allah masyarakat mukti. Arembia lomba. Bikin hati sedih jadi gembira. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Sing data-data ngelu aku jo iki. Wis to iki mudhun so mudhun ngono. Camat. Ben ngerti aturan ngono lho. Kerja keras menyampaikan aspirasi masyarakat. Ya. Jadilah masyarakat yang sehat. Insya Allah Pak Camat terhormat. Pak Camat dibantu Bapak Lurah. Gitu Mas. Yen tak sawang nyambut gawe ning genah. Harus teliti ngurusi surat nikah. Mergo akeh wong meteng ra dinikah. Ngerti Gonku. Kata nganggur, Mas. Pak, gonku. Pak Gubernur turun Pak Bupati, Pak Bupati turun ke Pak Camat, Pak Camat turun ke Pak Lurah. Masih ada bawahnya Pak. RT. Pak RT. Pak Lurah dibantu RT RW. RT RW mung sithik bayarane. Mula kudu mempeng nyambut gawene. Ujangane. Ngene iki piye iki? Wah, ketelas kata-kata. Gak iki tetep lawas nih teknik penak iki. Mula disambi dodol wae. RT RW dibantu juru kunci. Juru kunci enek ta juru kunci? Enek. Juru kunci enek. Enek. Makam. Juru kunci bagian ngurus wong mati. Yen nganti ra ono sing mati. Mara ning Ponorogo bojomu dipateni. Iki terus ngalap koncone kok Mas. Oh, aku yo mumet. Makane Mas. Kowe ngono lho, Bos iki. Kabeh iki situasionale kowe ngene lak penak ngono. Ora Jajal. gundulmu mumet ya. Nyambut gawe iki yo mumet. Coba. Anu, Bos. Gereten terus karo tembange kuwi, Jajal. Sinten Bos ingkang dereng nembang, Bos? Iki kok dacak. Ingkang badhe nembang. Nggih, sinten? Nggih, enten Nawala. Nah, ngoten lho, Bos. Dadi jenengan niku Oke. Jajal.
Jajal. Niki jenengan waca mawon isine kula beto. Oh, los kula niku jenengan niku bebas kok, Bos. Kula niku ndeleke jenengan kok ya. Ji. Bos. Jale aja nganti mleset lho, Mas. Soale iki ya pelajar kabeh ngono. Kok dadak. Ayo. Dan. Kok kowe bathi sepatu wis akeh lho kok arepe ngutili kaya ngono. Nyuwun gendeng. Gedeng, Mas. Iki kurang wulu. Oh, iya, iya. Nyuwun gending kudune ngono ora kok nyuwun gendeng iki berarti kurang wulu. Aduh yo. Coba cabut nih alis. Nyuwun gending apa iki? Sevan Sing. Iki lagu apa iki jane iki ya? Sevan Sing iki sekop. Iku lagu Cina, Mas. Lagu sing Niki ta? Oh, iki. Oh, lah nek lagu Nyuwun gending Sevan Sing nembang lho ya iki. Nggih. Oh, alah. Pun kesana minggah, Sepan. Coba. Oh, alah Sepan jenenge wong tak kira gending. Nggih. Biasa aku ngeluh. Nyuwun gending, Sepan sing iki nembang. jenenge sinden. Monggo. Enak lho Sepan iki. Sepan enten. Pan. Ada. Oh, Enten. cowok lho. Cowok. Ndi, Man? Coba kene. Pan. Ayo. Andeci ya bola boli Andeci ya bola Monggo minggah. Sepan. Wah, niki lho, larene menika, Mas. bocah ngujul kae kondi iki Wah. Kados bibar mancing ngoten lho, Mas. masalah Wah, jan. Kok oh alah lho. Jeneng Sevan Sing. lho sakarepmu lho kok teko aku ya ora mudeng ya lah kok teko aku nembang napa Sevan Sing. Oh alah sama Sevan Sing ya. Layakna jenenge kok berbau Indian, enek takur sing, enek Sevan Sing. Iya. Ladu sing. Ladu sing. asli kene to Cah Bagus Asli. nggih Kok iki nggih kaos duta seni iki duta apa sampean iki? Duta sampo, Mas. Pentin. Oh, sampo. Sampo apa pemutih kok ireng men awakmu iki? kowe ra sembrono tak kandhani ireng manfaat kowe ra delok to iki sound control ki ireng ya manfaat gitu Gus Nggih leres. iki geber mburi ki ireng ya manfaat kelir ki ya ireng ya manfaat aspal ke lho ireng ya manfaat Ireng mboten selalu jelek, Mas. nah ngono lho Kados Mas Jepan ireng manis. nah mripatke nek irenge ya indah jajal nek putih tok ayo Pun tuwa ngoten aja niku. maido ireng lho sampean mangsamu Ayo, rambut ayo. iglon ireng Pripun, jajal Mas? sitok ireng sitok putih prakaya marmut ndasmu ora tak wangi le kowe iki maido bocah trayut glingseng iki kowe ngene kok cok ngene Malah nemen. nembang le wis tak wangi Duta apa? Oh, monggo. Jenengmu ya Sevan Sing ta? Asmane sampean iki? Jevanya, Hah? Jevanya, Hah? Jevanya, Wah. Ah? Jevanya. Mbok cokot lho kowe. Kowe iki yo kene. apa bocah ki tuh apa rumasamu bocah ki turunan bajing lho kok Lah niku Nyokot kupingan ngoten lho. kok nggih sing iki nyawa Sevan Sing nyawa. Endi lho sing iki? Kuwi lho kowe iki. Zevanza, Mas. Kowe tak odot ilatmu lho minggu sing. Diwaos. Zevan sing. Oh, sing. Nah, Zevan di koma, Mas. duta apa iki? Duta apa kok nggih duta seni. iki termasuk generasi budaya sing ana ing Kabupaten Tulungagung. Aku mbiyen ya. Iki kabeh iki ya generasi Tulungagung kabeh. Aku mbiyen kula mbiyen tahun 97 ki ya duta seni mbiyen Tulungagung aku mbiyen 97. Iya. Duta seni napa, Mas? Duh, ketoprak mbiyen kula. Wih iki tenan Mas. Oh, sik urung enek disebut par urung sik mbiyen sik pedanka mbiyen. Pedanka, iki kon ning Jakarta iki kon nyekeli mercon tok bayaran. Kayak ora tak cekel kon ngemut kayak mbiyen. Matamu ya. Duta seni yo nyekel mercon. Duta seni yo mercon. Muga-muga wae nun sewu Mas Dalan. Nggih. Saya ikut bangga karena apa? Tulungagung adalah kedunge budaya. Nggih, Pak. Kedunge seniman. Tepuk tangan, Cok. Muga-muga 2024 dengan pemilihan pemimpin kepala daerah khususnya di Kabupaten Tulungagung sapa wae sing dipilih, sapa wae sing lenggah lan sapa wae sing dadi ngertiya budaya ya ngertiya tatanan agama. Laras. Aja beda penemu terus bodo padu, njur beda pilihan terus ngrusak leh kekancan. Tetap kita ingat bahwa berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Junjung tinggi harkat martabat masyarakat Tulungagung. Jos. Sip. Ngono lho, Pak. Ya, Bang.
Nyanyi apa oleh? Ngono penak. Kelas piro sampean? Kelas 2 2 SMP. SMP. Oh iya iya. Modele bocah kemelinti ngono nyapu. Wajib lek kuwi. Iki mesti bapake nyluwintis ngono mbiyen. Wah, Ya nyanyi. Ya, iya, gue. Nembang apa bawa le? Aku Bawa apa piye? kudu tak celek. Bawa sak nembange ya. Ya ya. Bawa ning omah Pan. apa? Bawa ning omah. Oh, Pun minggat ta, Pak. Nyuwun warah masmu kae. Ndang tak jari. Ayo sarjana seni. Ngangge apa cah bagus? Slendro pelok. Sedo pelok apa? Ngono to. Apa di anu dioplos? Pelok. Ya. Dioplos. Pelok nem apa barang, Pan? Kowe mau bar gulung-gulung ning ndi tengger, ger. So bletok-tok ya ngono ki. Yo sak nom sing ngene iki terutus. Kok gegek gulung-gulung karo banci saiki. Waduh, bibar kipu ngoten niku, Pak. Ya ndang tak alai. Iya. kangen tanpa Nggih, nggih, terus mangkat. Tepuk tangan untuk Bangga. Sivan. Noneneno mung sliramu kang dadi telenging ati. Suarane wis ndalangi Dalangi apa? dalangi. Ya karek ngenteni jos. payune iki lho. Kok bar iki terus wahyu. Engko bar wahyu terus sapa kae sing cilik kae sapa? Sapa sing SMA anu kae? Edi. Ya. Kok bar Edi terus anu sitoke apa kae? Tito. Leres. Kok bar Tito sing kedisian wahyune apik iki lho kita. Wah, Iki wahyu. angsal wahyu ingkang geder ya, Mas. Iki wahyune rasa dadi dalang, wahyune nglumpuk ning untu saiki ya. Waduh. Melumpuk nggih. Lanjut, Pan. Wes lawas anggonku nunggu sliramu tansah ledo. Sama nek SMP ndi le? Jos. SMP 2 Tulungagung. SMP 2 ya. Oh iya iya. Berarti aku mbiyen SMP Jengglong aku mbiyen. Waduh. Ngendi? SMP Alam Gaib napa? SMP Jengglong. PGRI. PGRI ya ampun. PGRI. Noneneno. Kawan. Lali ngono Lino. rikala dina kepungkur Noneneno. Cengkok iki. iramu nate ngendika Nenonan. Neno. tresno lair Nah. terus Aja dhuwur sithik. Nah, ini ya Le. Wah, Suara kecekel, peragaan kurang, ekspresi kurang. Dadi seniman ki nek wis nembang ki kudu tatak ngadepi audien. Aja merem. Lah kowe merem tinggal sing nabuh ra roh lho kowe. nggih tilem malahan, bablas tilem. Iya ta, ngono Nggih. ya merem lah ra iso. Nano lah terus kowe karo merem ngene terus. Ha sing nabuh ngalir ayo ra konangan to. Lah nggih. Terus konangan Glisik-glisik ilang ngoten. Ngono. Sik iki mau nek titipan kene. Nih lho. Titipan apa, Mas? Ya. Disangku sesuk. Ya, lho, wah paringi sangu. Saka Mbah Didik, makasih Mbah Didik. Nah, Aduh ngene iki aku. ngomong kok ngene tok iki. Tuh. Matur pripun Mas Depan? Sin aku. Mbah Didik. Matur suwun Mbak Didi. Mbah Didik. Mbah. Kok Mbak? Wah, Nuwun, Mbak Didik. Nah. Ngene iki aku yo isin. Aja malah ngene iki mah. Wah. Sik tak kono aja nyelintis kowe. Bener apa, Mas? Bener apa, Mas? Setak iki tak nyangoni ke Mbak Didi nyangoni aku mosok ora. Lah iya no, sampeyan seniman iki paling ora Ngerti to, Mbak? ngono lho, melu Kanane urun. Mas bablasan niku. Sik. Iya.
Anu. Kok melorot lho, Pak? Anu sik Mbak Lurah ngambil 50 ya Mbak Lurah. Wah, malah ngampil. Lah Mbak Budi iki wis luwe-luwe kok iso mbok silih 50 kok iso. Kon genepi 100. Ya, golek sebar ya Le ya. Iki ah. Sedeng mantuk ning kemarin. Aja nganti percaya kok bar tinggal mulih live kuwi engko siaran sepatu. Nggih, obral nggih Mas biasane. Coba kuwi. Tiba apa Le? Jajal. Ditibake apa? Check out sepatu. Tembangnya napa Mas Depan? Oh alah. Apik. Pitung sasi Mak, yuk. lawase nggonku ngenteni Gonku nganteni None kang dadi ati lole wangi mung tak paim Oh, ati kalbu pangan asik nang kula Mas yo. Undangnya sama tak kutuk. Yo. Oh, oh, oh. Monggo cai pame Mas. Oh, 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 oh. Ya. Rada sigrale. Jan none wah jan sae
ngene wis Sip. rasa ngenteki ragat oke-oke iki lho wis penak. Ngono. Apik lho Mas. Kaya top sepale saking Solo Purwokerto Hadining Kurat. Lho kepiye to mangsane. Mula quality dalam pementasan niku nek ora disengkuyung lare-lare sing akademisinya luar biasa penting Mas. Nggih. Mboten. Makasih ya, Dik. Makasih. Ngaturke panuwun tak warai kene coba. Nah, jenengan Matur sembah nuwun. Mbah Lurah. Mbah Camat. Sedaya jajaran Muspika. Lan ugi warga masyarakat Banguwan. Sampun dipun paringi wedal. Anggenipun kula. Asung pisumbang. Lelagon. Mila pramila saking menika. Kula namung saged nempil kamardikan panjenengan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten. Wah, mumet niku Ayo mumet iki. Anu engko WA-an nang. Ayo Ken ngapalne Mas. Jenengan WA. Makasih ya, sukses selalu ya Le ya. Tetep aja lali sekolah ya kudu dipenke, budaya ya disinaoni. Nah, oke, sip, wis makasih. Tepuk tangan kanggo Dik sapa Tepuk tangan bolo. Wah. Oke, miki aja digawa mulih. Kowe iki Ora oleh. Layakno ning kita arepe ngedek ning karaoke kowe. Mik entek lho ya betone ngoten niku lak telas niku. Ayo. Mulai wis gawa sangu ngutil mik barang. Wah. Ya. Makasih. Kirang imbuh. Hebat wis ngeten. Iki wonten awala malih Mas. Nggih. Saking Bapak Kasun Jaat nyuwun lagu Lewung. Ya, Bos. Pinangkani. Sik kuwi anu seratan saka lurah mau ki diwaca sedelo wae. Oh iya iki, titip iki. Napa malih Mas? Penting niki sik kedap. Nggih. Oh iya. Nggih. Saged maos Mas. Saged, Pak. Nitip edukasi PSN pemberantasan sarang nyamuk. Ya, leres. Ini karena ini peralihan musim dari musim hujan ke musim kemarau. Ini kadang-kadang kan sokolo nyamuk oke Pak. Bener. Nyamuk penyebab demam berdarah menika penyamuk Leres. Nyamuk Aedes aegypti menika. Aegypti Mas. Kowe iki ora tau sekolah kok, Pak. Nggih, dereng nate maem bangku ngoten niku. Kula tak telu niki ya. Himbauan tiap hari Jumat. Ya. Harap pemberantasan sarang nyamuk serentak. Nah kuwi lho. Jadi khususnya warga Banguwan setiap hari Jumat, ayo pemberantasan sarang nyamuk serentak. Jadi untuk mencegah demam berdarah. Barang-barang ra kangge ndang digaweke joglangan. Nggih. Pendem. Wis kaleng-kaleng sing lumah ngoten niku enten toyone ngoten niku karo sarang nyamuk. Karena nyamuk Aedes aegypti itu menyebabkan demam menggambar berdarah Mas. Gambar darah. Demam bergambar. Kudu semangat Mas. Laras. Semangat. Sehat diawali dari diri kita sendiri. Betul. Nggih. Ngono. Kene ngambil stok, Nduk. Ngaturi Lewung ki ben goleke bocah sing rada Sepoti co. Nes coba. Mbak Dila mawon. Ya kene. Mbak Dila caturan jumeneng. Sepoti Mas. Sini Pak. Carane Caranan carane Sok-sok neh lek nggih gelungan aja dawa-dawa ya, Nduk ya. Sama lek nggih gelungan dawa irungmu kesedot tadi ambles ngene tadi. Layak badanku kok nyapol nyawang. Ngapa to kowe kok maido kene cahil coba. Tapi apik ambles kok, Nduk. Bojoku irunge mbuwang iri ra umum. Mas, nggih irung bojone tiang setri niku lek gadah irung pesek ngoten niku urip awet to Mas. Kok saged? Ambekane awet ini. Ambekane awet. Malah bojo kula irunge kembang iren malah ngisin-ngisini kok. Nyapa? Bojoku irunge mbangir tak jak becek lah kok ngombe teh sing slup irunge sik ya. Lho kutuk. Ngoten niku lek ngambung jenengan mangke sing nempel irung-irung sik. Wong pesek iki manfaate akeh. Begitu kamu malam pertama ciuman langsung kena bibir. Lho. Ah nek kowe sing mbangir untumu kok. Dadi ora nyangkut belas kowe. Ora masalah. Sapa asmamu, Nduk? Kula Dila. Bendamu wabang koyo alergi urang mesti.
Ya diwehi kritik Wah, ben nggih. apik. Kelas pira Nduk? Kelas Nyanting Kula lah. tasik TK. Ya, Bayar ora. Yoga ini. Oh, niku tasik TK lho, Mas. Tasik TK. TK. Oh, TK sakmene bro ngamlengi gurune kowe. Wah. Loh ini keistimewaane banyak lho Mas. Loh, Kowe duwe bojo dhuwur, kuwi ngrekasake nek mbok jak lunga. lha nyapa? Iki bojo ndek iki mbok jak numpak bis Harapan Jaya iki kitung separo lho iki. Pripun, Numpak Mas? bagasi. Pripun wonten kok saged? Lha dikira anake kok mangsamu. Aku nek nggawa utuh kae lho bayar penuh. Iki bayar separo, Bos. Wah, malah balik, Mas, kayak ndamel tumbas utilan. Nah, iya toh mangsane. Mripatmu ndelok Napa? kok murup mripatmu. Jajal tok kowe iki nek omong ki sing sejajar ngono lho, jajal. Sejajar piye? Nah, lho kuwi Sejajar keduren. pripun? Dipadake ben imbang. Nah, Nah, dodok ngoten. terus jangan ngomong ngono. Jenengmu sapa, Nduk? Saurana, Nduk. Nami kula Dila. Karo mlaku. Nah. Kelas piro saiki? Aku kok wedi. Loh, takon madake jare duduk sama rendah berdiri sama Lah kok wedi tinggi. piye to? Aku iki ngimbangi sampean kok wedi piye? Lah ngenak ngene lho. Lah ngimbangi ngene iki lho. Lek ngene aku ya omongan karo bathukmu lho ngene iki. Ya ngene wae, wis Pripun? gandeng Om Klitik karo Kluthuk ya dhuwur-dhuwur Nah, ta. apik ngene malah Ben apik. iki bawa sampe ning tengah ae piye Mas? Gak sampe ngene wis. Pripun? Dadi awake dhewe dhuwur-dhuwur tengah ndek malah kaya bakal trimo sak ndek iki. Bakal trimo. Mangsamu, Eh. satu dingin satu panas ngono apa? Apa, Nduk? Asma. Napa nih? Jenengmu sapa? Kula Dila ya Allah. Aduh, Mripatmu medeni murup. muring, muring. Kok malah kaya kucing nganggur ya mripatmu. Malah pajeng awes kok, Mas, malan. Nembang apa Cahyu? Napa Mas Dalang? Lewong, Mbak. Nek karo kene halus, karo sampean kok kasar ki ngopo sebabe? Wis senik karo aku kita ya. Sengit, Mas, sengit. Jangan membeda-bedakan atribut Nah. budaya. Nek pomo dalang karo daglan kae ya tatanane ning budaya padha. Kene halus kok kono kasar mangsamu. Modelmu Iku karo wau ngoten kok modelmu karo aku jijiki ngono lho. Sing halus wonten dawuh menapa Mas Kluthuk? Wonten dawuh katimbalan napa Mas Kluthuk? Waduh. Ya, katanya pripun? Kita ya aku gak sida bocare iki aku seneng. Pun, mantep niki. Nanti aku Apa? Lah, nggih. Aman malan. Apa-apa kok doyan jajal pisan Kas. Kula Piye- menika saben tindak mesti kemutan pasuryan panjenengan lho Kang Mas jajal. Kula menika saben tindak Yo. mesti kemutan panjenengan lho Kang Mas. Apa tenan kowe kelingan aku terus? Yo, Sopo Pak. taktuk-taktuk. Sik. Oh. Ya terus. Ketoprak nah. Menapa panjenengan mbet janjanipun kula tresna lho Kang Mas. Janjanipun kula tresna lho Kang Mas. Piye? Ayo, topran, monggo. Kowe tresno marang aku? Nggih. Nanging kula tasik dereng Aku ora bisa nampa katresnanmu. Mergo aku wis kadung tresno karo wanita liya. Menika sinten to Kang Mas? Ora perlu ngerti. Sakit hatiku. Retno Kumalo. Ayo. Ano? Wonten dawuh Rama. Suarane dicilikne. Wonten bapake. dawuh Rama. Oh, bapake dugi lho, Mas. Dawuh Rama. Nah, Rena Kumala. Rama wis nate matur yen sampeyan aja cecaketan marang Ja Kluthuk Tirta Karna. Wah, Ya. namanya anyar. Kula tresno kalih. Sik jenenge elek Tirta ki banyu karno iki kuping ya. Masa aku pangeran kopoken lho. Banyu nek kuping malan. Oh, sik to. Sing penting lak wibawa kok iso. Wibawa tapi Tirta Karna. Rena Kumala. Dawuh Apa kowe ora krungu yen biyen Rama nate kandha? Aja nganti derajatmu mudhun ning perkara kowe dirabi marang Pangeran Kluthuk. Ananging kula tresno kalih Kang Mas Kluthuk lho Kang Mbok Rama. Ayo. Hei, Boleh. oleh ndasmu. Kowe ning ngono wae. Kowe ngerti? Salah sawijining putra Nalendra ning Kadipaten Kaklitikan Waduh, kaki ini.
Mantek anyar. Kowe ora ngerti Kadipaten Kaklitikan duweni putra sing ayu Sulistyaning Warni. Ya gene kowe wani gonjak. Kula Sugih kendel bondo wani kowe. Pukul. mboten ateges kula gonjak. Ananging ingkang putra putri panjenengan ingkang nyaketi kula. Apa kowe kaya mangkono? Mboten Rama. Piye? Mboten Rama. Wah. Mencela-mencele bojone iki. Krungu. Mencele. Putriku kandha yen ora tresna marang kowe. Ya gene mbok peksa. Aduh. Kopior. Wong wedok mencela-mencele kena ya. Kudune sing golek wanita sing sampurna, sing Menika- pas mungging awakmu. Menika saestu Kanjeng Rama. Nggih. Mboten kula ingkang gonjak nanging putri panjenengan kang gonjak kula. Kowe apa nggodha? Mboten lho Rama. Krungu kupengmu krungu. Yen anakku wis bakal tak dauke. Pukul. Ayo. Yo gene mbok rudo peksa. Sejatos Ewa semono dilamar marang satriya sing karan Wahyu Tirta Gumelar. Ya. kula mboten gonjak Rama. Kowe aja goroh. Saestu. Kowe ngerti Adipati Klitik wis kondang. Nggih. Wiwit pucuking wetan, pucuking kulon. Sapa Adipati Klitik? Nggih Rama. Yo gene kowe gonjak putraku ora pantes. Kowe ora pantes. Kudune ora tresani anakku ora apa. Cek kok. Kudune ngerti. Aduh. Aku dadi Ramane. Gatot. Ndak penak men ya. Aku Ramane. Aku Ramane. Aku Ramane. Gantian Mas, gantian. Kita ganteng ya bosok kupingmu. Ya kene. Aku Ramane. Kene, Dik. Anu tutuk mesti gede iki. Pendungane Pak Satpam yo. Oke, tutuk ini. Nah, ganden. Nembe ganden kok. Bosok langsung kowe aku wis. Salah terus ya. Loh. Kanjeng Ibu, Injih ta Le. Ramamu ora tau bali lho Le. Tek tes. Pas polone. panjenengan ngendikan kados pundi Kanjeng Ibu? Kopior iki. Ramamu wis pirang-pirang sasi ora nate kondur. Aku rada ingin malah gandeng wanita liya. Beloh. Kanjeng Rama gandeng kalih wanita sanes Kanjeng Ibu. Oh, ganti ceritane iki. Ah, malik. Ing papan ngriki kamangka kula sampun dewasa. Sampun kaangkat dados satriyaning negara. Wondene Kanjeng Rama dados panutan kula ngantos ing dinten menika dereng kondur. Urung. Ibu dereng nampi kabar. Urung Le. Dereng nampi pawarta. Dereng. Sinetronnya ganti. Ibu, Iya. Le. Kanjeng Ibu. Sineksenan panjenengan wonten ing papan niki, mbok bilih Kanjeng Rama rawuh Balik. wonten ing kadipaten kula ingkang badhe ngrantasi gawe. Kanjeng Ibu, Iya Le. cukup panjenengan wonten wingking kula Kanjeng Ibu. Turuk. Mas coba ganden. Oh. Menika Rama, Iya Le. Kae Ramamu. panjenengan ri. Kanjeng Rama. Panjenengan salah satunggaling Rama ingkang natah kula nalika cilik tumekaning dewasa. Wondene panjenengan malah ndamel wirang wonten ing keluarga. Kanjeng Ibu menika panjenengan tinggal kados pundi raosipun Kanjeng Ibu? Betul Le. Ramamu lara tau bali Le. Waduh. Pripun. Apa le? Rumiyin kula panjenengan kula wentah nanging dinten menika kula ingkang jagi kawontenanipun Kanjeng Ibu. Arang-arang. Panjenengan pun goroh Kanjeng Rama. Ora tenanan aku le. Ibu sampun gedikan Rama nate kondur napa mboten? Mboten Le. Malah gandeng wanita
Kula Tuti. Lah mau Snorawati lah kok ganti Tuti. Enten apa? Anyun pangapunten, Nggih, nggih. kula menika koordinator Bank Mekar. Dadi Plecet ya. Kok iso kok kono ki ya ngapa kok iso? aku ya golek Sinarawati ya. Loh, Snorawati. Kroyo cah. Ayo. Snorawati. Koclok. Iki prajurit tak. Prajurit ndasmu. Melu delang pisan iki remuk aku sih. Iki brigas-brigas ya, Nono. Loh, iki edukasi. Dadi sing dimaksud yen wis membina rumah tangga ki kepiye leh iso nggawa kahanan lan swasana lak ngoten to, Mas? Nggih, leres. Ojo nganti membuat mood rumah tangga yang tidak indah. Nggih. Tanamkan keharmonisan. Tanam Ngono lho, keharmonisan. karepe. Ya, Nduk. Nah, niku kaya lagu iki, Lewung. Menungso aja nganti lewung, menungso kudu tatap ke depan, fokus karo uripe dhewe-dhewe. Nah, piyambak. Waduh, Aja kaya mau lho, mau kepruk itu sawira-wiri. Lemu ketiketan ki piye? Lemu ketiketan kuwi lho kok iso dibenakne sing apik sih ya, Nduk. Nggih. Tembange pun lak lewung nggih. Nggih, leres. Nggih. Cobi. Nah, gucake ngarep plek. Kowe iki tontonan siswa budaya ora mudeng ketiketan iki kepiye? waduh, bubar malih. Jangan. Aku ki ngene ta. Nggih. Nah, Lah, nggih. gucake. Nah, iki lepas apik iki apik lho. Iki. Lah ya. Wah. Sae pun ngoten mawon, Mas. Malah kaya wedhus gibas. Lah kowe nek ngono pas nyekel mic rada ndodok sithik, plek. Terus kowe ning ngarepe. Lah kowe terus tuh lambemu no. Ini. Kuwi apa to iki? Kira Nek benten malan. apa mangsane pas ngono kok ngono. Nduk, lewung, Nduk. Coba Nduk, lewung Yo. digaweke coba. Lewung. Nggih. Saya Nduk. Nggih. Jajal. Ora sabawa Nduk langsung bae. Yo. Dulur kula. Wah, dulu lanang malih. Sampun angsa dulu lanang niki. Dengaren ngakoni. Mekeng ya. Ya tak darah. Loh, oke. Matur sembah nuwun Mbak Dila. Nggih Kang Mas. Incis. Nih Mas, Jan, ya. Iki- Aku lek delok hiburan iki jan hebat to. salah satu bentuk bersyukur sing kaya-kaya ora ana enteke Mas. Nggih, leres. Senajan to kaya ngapa Tulungagung sing kula kandhake ngajeng wau, akeh banget pemuda-pemuda hebat, pemuda-pemuda yang berkualitas. Tenan. Mula niki pas teng Bangowan, kado untuk masyarakat Bangowan, spesial lagu lamunan dinyanyike karo Nggih, Sugih Dewi. langsung. Wis ngono. Ayo, kene yuk. Ken madeg. Semono Mas. Spesial niki. Bangowan kok mangsane. Niki lho, seneng kula ngeten niki. Jan niki. Jeneng kondang kuwi ora diutamake ning sing penting seduluran sing Nggih. diutamake. Pas seduluran renaket Mas. Kula ki wis meling teng cah-cah, aja nguber kondang ning nguber awet. Nggih. Ngono. Kondang nek ra awet lah ya susah. Bakunipun guyubipun, Mas. Guyub. Guyubipun. Sing penting kuwi aku melu seneng awakmu, Nggih. melu seneng aku. Nggih, Mas. Dek Wayu, Dalem. kado untuk masyarakat Bangowan,
tembange sampean sing Nggih. dina-dina iki ya wis mlebu ana ing penggalihe para-para penikmat budaya. Nggih. Bengi iki spesial kado untuk masyarakat Bangwan. Nggih, nggih. Seniman ngene iki, Mas. Ayo. Sing Pripun, sing Mas? darane seniman ngene iki ora perkara kondange, Lah ora iya. perkara tenare. Bener. Ning Wahyu ki sik gelem ngrembaka, sik gelem ngumpuli kanca-kanca, Nggih. sik gelem dadi yoga. Nggih. Ini apresiasi yang tinggi seniman tradisional, seniman tus ki ya kaya Wahyu. Tepuk tangan, Bro, tepuk tangan. Tenanan iki. Nah, wis. Biasane nek kadung jenenge munggah wah yoga aku enggak mau. Wah, nabuh wegang. Kan, nggih. Kene ya sik kersa, sik gelem. Nggih berkahi adik kula niki. Ya siji ngono karo golek tuntutan ekonomi. Lah nggih Mas niku kan perlu niku. Kae sinen le, Gong, Bagong. Waduh, Bagong. Sinen demunge kae. Ah, yo. Temunge di sini, Mas. Mas Sing Hingga. nah iki awakmu anu nyekel setrum. Kene. Nah, iki Cek setrum. kanca-kanca pemuda seniman anu Nggih. paguyupane Paku Datu. Paku Datu. Nggih. Paguyupan Pakumpulan Dalang Anom Tulungagung. Luar Nggih. biasa. Diketuai oleh Diketuai oleh Mas Tito. Mas Tito. Tuh, Kita ya. kata. Bancak Doyok niku nggih. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Muga-muga saya diperhatikan karo Nggih. dinas-dinas Nggih. Nggih. sing terkait Nggih. babagan budaya ya. Nggih. Nggih. Oke, yuk kene Bagus, lamunan Mas. coba. EP sapiro EP. Ayo. Nggih, siap. Spesial kocok-kocok campur sari. Dewan Darunia. Ana Wahyu iki lho, Jo. Yo. Kowe enake kamu lamunan. Sumripit angin dan Campur sari. Alhamdulillah tepuk tangan. Tepuk tangan, Bro. Hebat. wes. Jan jos. Ya, iki pengabdiane kanggo seniman ngene iki, Mas. nggih pripun Mas? Kalau sing penting karya kuwi lah investasi Nggih. yang tiada habisnya. Nggih. Besok iso turun waris. Nggih. Piye-piye nek karya kuwi nek wis mlebu hak cipta ke dunia digital. Nggih. Kuwi besok kena kanggo warisan anak bojomu besok. Nggih, Oh, nggih. ya. Nggih. Aja Siap. nguber jeneng Ngubero jenang. Nang. Ngono. Nggih. Insyaallah yen jeneng ana jenang mesti teko. Nggih. Teko piyambak, Nggih. Mas. Pengestunipun nggih Mas. Ya, Nggih. kaya aku ngene iki lho. Gletak-gletik ning sementing belas ra enek. Nah, niku ben ngelap nih mesti kula ngegip nih kok. Lah, Mesake iya, kula. Mas. ngegip, lah. Ayo WA-ne iki, Mbak. Tepuk tangan kanggo Mas Nggih, Bayu. Tepuk tangan, Bro. Kanca-kanca. Tepuk tangan, Bro. Sip. Jos. Mas, niki kersanipun Nggih, gayeng nggih. dan lebih afdol. Nggih, Niki pripun? ben dirancake siji tembange Dados, gaweke mingi-mingi. Mingi-mingi. Nggih. Iming-iming. Ya, monggo. Mas Santen. Oh, nek penyanyi lokal lah mingi-mingi. Seperti rumah ini, Mas. Nggih, siap. Ya, Ayo, dibarengke. seperti Ya. Perengat prengut adik pikir opo Sangga uan. Barang. Oh, cuma ada jantan. Lungguh tiga ate kepilo Saking timbang susah odo guyu wonten waranggana cacah 3 Mas. Niki jan sone ya penak Pak niki. Iki sone apa sih? KD 2000. Oh, KD 2000. Ya. Soalnya apik, soalnya Penak iki sone. buper terus kene ya campur JBL kabeh. Iya, tak Bang penak. apa nak tak nggih nembangi iso hadirin sedoyor ngono kuwi iso apik. Kayak duduk. Para rawuh sedoyor Kayak duduk JBL ngono kayak. Apa, kayak? JBT. Wah, gantos malih. Nggih. Kantos, Pak. Nggih. Dek ya, cahayu ya. Tembang ya. Beh, kalau ginu gemoy. Ya. Nyenengke. Ya. Tepuk tangan Mas Lidik. Nggih, Gus. Saman, oh iki sing mau. Nggih. Saman, Nduk. Kula Lita. Lita. Sing tengah patok irunge abang mlaku buta terong lho. Waduh. Aku Itu Mbak Abang itu. Kaya ginjur nekmu nyontek kenemenen kuwi. Saman, sapa mau jenenge? Ane suntik silikon kuwi lho. Kula Waduh, silikon.
Solikin. Solikin. J dibentengaken nggih Kang Mas, nami kula Angel. Oh, Angel lah. Ya, aku lali Angel lah. Aku lali cacah. Yang satunya siapa, Dek? Cayu. Oh, coba. Asman siapa? Jam mesam-mesem kena obat muntah ya. Coba, asmane sinten? Nami kula Angel. Wah, padha kowe. Nggih, sami niki. Kembar Mas. Iki besok yen sing duwe bojo iki wadan tenan. Tiba mulya tenan, Mas. Nah. Nggih. Pripun Mas kok saged? Tamongi. Pripun, pripun? Nek perlu ya Mas Dalang, Mas Nggih. Dalang. Ndang ditembung ning buke raketang ming guneman tok utawa omong-omong klobot. Nggih. Iki sone mbok dadekne bojomu, mulya uripmu. Soale bathuke nonong. Tegese Kuwi nek cara wong wedok ki bathuke nonong, amba. Kuwi pemikir masa depan keluarga. sing cerah. Aja percaya. Ah. Bojo kita rapi batin nonong nganti kok mburi rantane ya. Waduh butak niku Mas Lah mangke. iki kena bronkitis kok bojomu. Niku butak niku. Apa kengi kanker malan. Bojomu kena bronkitis. Lambemu. Bangsane. Coba dok yang satu Bojoku sinten? admin sepatu. Admin sepatu, nggih. Kira dok nyenengke iki. Sepatu. Iya, iya. Iki cara pawaan anu Dok. Cara pawaan kutilang dapur. Iya, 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 iya. Tegese? Kurus tinggi langsing dada montok siap tempur. Ya. Sekolah kabel padahal Untuk iki dapur, sekolah. nggih. Sik sekolah kabel lagi Asmane ya. sapa, Dok? Lita, Lita. Oh iya. Berarti aku sing Supe. budek berarti. Supe, malah. Kali. Wis nek kono Dok, nek kono ya. Teng mriki. Ya, ya, wis ngono. Batang. Ya, lembangan Dok kayu. Aku biasane ditutne ngono iki ketok-ketokane terusan. Iki sik sekolah kabeh ya sampean ya. Sik sekolah kabeh. Tasih. Sampean kasih piro? Anu njel, kasih piro njel? Kula TK 0 kecil. Aku bakal TK tuapuk ya. Loh, prinsipnya ra munggah aku, Mas. Ben sangune tambah. Matno irunge kabangen. Bete. Matno. Matno. Mboten napa-napa. Oh, njel. Go. Ral to, Mas. Ya, Pak. Ral. Warono. Piye, Mas? Piye? Magadir. Beda. Takon mari nyapa nggih Magadir iso. Magari. Lagune napa, Mas? Nah niki, Bu. Lagune napa? Selendang biru kena, Oh, selendang. ini kena. Selendang biru aja ya, Mas. Ya. Iya Mas ya. Oke. Kenyang iki. Ndak apa-apa ya. Kenyang ya Mas ya. Anu ya dimetle. Apa? Dimetle. Iming-iming mawon. Oke. Anu, Dek, jaraknya diton. Panggung harus dikuasai. Nah, hei. Wah. Ampun ngatur, Mbak. Ketoke ayu tuh, blodok. Kene lho, kok iso terus. Sing cilik kene. Sing cilik tengah. Nah, sing dhuwur ana. Kowe iki mulek iki kowe. Oh, aku tuwek cilik ya. Tuwek cilik ke bajing. Bangsane. Itu Mas, kate sak menen. Ralo, Dok. Sik. Do, coba. Do. Oke, kamu dulu. Ambil buka. Kamu dulu. Do. Pripun to Sabino? Pripun Mas, seliring napa pripun? Jangan benahi. Pripun. Sampeyan warana. Rada cedhek ini, rada cedhek. Kau nyedek kau. Nyapot to cepet to kene to. Lah. Diajari Mas. Do. Langsung Sip. awal depan awal. Sejarah. Coba. Josip. Coba kamu deh. Minggu deh. Wah, seliring Mas. Orang tekeken aja cecek. Oh, saya ditelateni to. Ditelateni mawon Mas. Selendang biru. Cekoi. Wah, ana pundakmu. Kowe iki Bentar aku.
Ya, pripun? Selendang biru. Mas, aku tak boleh di sini. Tak boleh di sini. Tak tahu ya. Oh. Ngomong rada sing ketutne aku. Danem banget. Pripun. Iki sidane apa? Iming-iming apa selendang? Iming-iming. Minggi-minggi. Lah, kok selendang. Iming-iming Ya ya. ya om ya sidane Iming-iming. apa? Apa, Ora Om? sida ae bubuk ae. Wis ada. Kamane sing terakhir gak penak iki. Lah piye mulek kok e? Gak sah nyanyi bubu ae. Ah, sing Hei, iku nek tak sawri wani ye. sepeda cakepan Mas. Ya, Miming. Sikat. Wis ramu. Sisi. Mas, sisanke sik setunggal nggih. Nggih. Gen mengke panjenengan lek ngasta ora kebak tanggungan. Siap. Ora tertekan karo kahanan. Nggih. Ngoten nggih. Nah, iki. Kene Sapa? lho, kene lho. Ini duit. Iki. Oh, urung iki mau. Dereng duet. Nih coba. Oh, gong. Semeneng, Mbak. Tembangnya apa Cahyu? Apa ndak? Nyuwun apa? Se, pripun? Nyuwun apa? Duet mawon nggih. Nggih. Ya, ya. Nggih, Lintang Asmara. Ah. Iya. Ya ndak wis tak Iki seneng tak anu. dayeti. Kritik seneng. Tak dayeti. Ya. Kene Mas, ya Mas. Nih. Yuk, Ya, tadi langsung Lintang Samoro. on all. Gamelane yo, Cok. Oh. Gamelane, Mas. Spesial kangge dulur-dulurku. Spesial duet. Oh, oh. Kita album. Oh, oh. Lintang Asmoro yo. Matur sembah nuwun Mbak Sasa. Ndang nika yen wis tresno ora bakal pisah.
Insyaallah ora bakal bisa dipisahke. Nggih, leres. Insyaallah padha karo masyarakat Bangwan kalih panjenengan mugi-mugi mboten saged dipisahne menapa kedados hajate warga masyarakat Bangwan besok yen anggap payang ora ana liya yen jenengan sing Alhamdulillah, amin. Alhamdulillah. Amin. Pedungo dinongko ya. Nggih, Mas. Bos. Siap nggih mugi-mugi kemawon sedaya menapa ingkang dipun suwun, Nggih. menapa ingkang dipun jangkah, insyaallah sedaya kanthi niat nawaitu penggalih ingkang ikhlas Nggih, pikantuk leres. ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma Saya amin. ilang sukertane, saya cedhak kesehatane. Amin, amin, amin. Insyaallah dalu menika Mbah Lurah sedaya perangkat kasengkuyung warga masyarakat niki dalu ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat. Selamat donya akhirat. Barokah. Amin. Barokah. Amin. Barokah. Amin. Allahumma. Amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndom selamat nggih Den. Nggih, subhanallah Siap Mas. donga dinonga. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Tawon ana entupe, lakon ana tutukane. Siap, Bos. Iya iya. Iki ketara YouTube ya ngene iki. Makasih. Nggih. Pangapunten. Subhanallah, subhanallah. Nggih. Subhanallah Mas. Klirik. Nggih. Amin. Subhanallah ya Mas. Subhanallah. Nggih, subhanallah nggih. Alhamdulillah gayeng ya ana ing wengi iki. Mak. Contoh